para bapa minangka saka guruning Purwarga Jaka Duli linggahing sanggar pamujaning sanggar pawanggatan Sigrah ngobong Karunatos rasa mala dupa wangki sinemet mungguh geni urme makantor-kantor Gogos kumendeng yayah sumundel ngangkasa ana perho ingkang arum ambari angambar-ambar Gogos sundel kawiyat marantandani yen to kinabulan kajatipun para bapa Jaka Duli sakemanggayuh alam angkasa umarak suwan wonten ing arsaning diwakaken para bapa Sigrah nyuceni pirantining pagelaran bojote puji barokah kaping kalih barengan naga geni dene kaping 3 naga perkala para melokipun sujeni mugi-mugi jalorana endahing kabudayan semeng rasa wonten katawoken para bapa anggelar rakiting sesaji apa dekani juru jak manis damel ayu kok bakal sajang kepemboten kantol penjenang abang jenang sempolo pisang ayu ana tetunggule tumpeng ora saking kuki tumpeng kuat sak pirang-pirang jajan pasaji mring wonten kantun kinawan bakal juga kantun jalmi suruhe rokok kopi pae sedaya kangge selana kasembatan ing sedya nyanipun Purwarga Jaka Duli ingkang nyuwun panegani panjenenganipun Bapak Agus Santoso Reksa Budaya ingkang kadherek Sewadya Bapak Mulyanti kadheraken Bapak Widodo Reksa Budaya Sang Bapa jumeneng Dabu Pertiwi ana ing tengahing pagelaran agung miwiti marapal puja mantra ngurmati ora ke
sang arsalira tari Nopo geni kaya nopo nopo. Oh. Boborompo, itu yang kakak kira akan bobo. Kita goreng top, udah ya. Arogan sediko. Sugeng Awu.
Bos Agung Badur Mata. Dalu menika kita kerawuhan kepala disebut ora Kota Kediri panjenenganipun Bapak Haji Bambang Priyambodo kepareng badhe medhar sabda kagem kita sedaya wekdal saha sasana kawula aturaken monggo Pak Haji Bambang Priyambodo. Kapurih nyekel mik nyuwun pangapunten. Dan ini kebetulan Pak Camat Mojoroto nggih rawuh. Nggih. Dados pancen sedaya nika acaranipun acara untuk warga Kota Kediri. Sepindah Bapak Ibu temtunipun ngaturaken matur suwun sanget ingkang kagungan dalem nggih Pak Edi Erwianto, nggih Mbak Wali Kota Kediri, Mbak Vinanda Prameswati ingkang sampun paring wekdal doloh dalah panggenan marengaken pentas jaranan wonten ing dalu menika. Kaping kalihipun kula makili saking pemerintah khususipun Disbud Parpora makaten ugi ngaturaken matur suwun sanget dumateng sedaya ketua-ketua jaranan menika wonten Pak Joko Balilo, menika wonten Mas Yuda, menika wonten Pak Beni, Mas Rahmat, Bu Maya, Pak Yudi, adalah Pak Budut. Pak Agus Joko Tole pundi menika? Pak Agus Joko Tole pundi? Mriki Pak Agus. Pak Agus pundi? Mriki Pak Agus. Lah kedah mriki no Pak Agus. Bapak Ibu remen apa mboten dalu niki wonten jaranan ing dalem menika? Remen nggih? Umpami dipun baleni malih ngeten kersa. Kuwe nae ngeten iki pinten dinten pindah. Pak Agus. Nah. Nggih, menika Pak Agus mriki Pak Agus. Pak Agus menika pimpinan jaranan Joko Tole. Dalemipun nggih mburengan. Pak Agus matur suwun sanget. Kala wingi Pak Agus menika maringi seragam. Sedaya jaranan dipun maringi seragam kalih Pak Agus. Matur suwun sanget, ya. Tepuk tangan untuk Pak Agus juga. Luar biasa. Semua fasilitas ini adalah ternyata gotong royong, holopis kuntul baris, sayek saeko kapti atas kebersamaan semua grup-grup jaranan yang membentuk satu grup namanya adalah Kediri Jayati. Ngoten nggih? Nah, ini kok Pak Camat niku nggih remen ing jaranan. Wong riyen alitane nggih Jati. Pak Camat Mojoroto. Mane niki nggih mboten enten undangan sing penting rawuh ya Pak Camat ya.
Pancen tidak ada undangan, sing penting semua warga Kota Kediri wonten ing malam minggu menika sami-sami monggo amirsani tontonan jaranan yang menjadi ciri khas Kota Kediri ini supaya betul-betul saged sempulur. Setuju ya Bapak Ibu? Maka tenugi dalam ngaturaken matur suwun sanget kagem sedaya ingkang rawuh kula nyuwun panjenengan enteni tontonan iki mengke sageta boten damel huru hara. Ya, setuju ya? Supados boten termerek bahwa ini jaranan onar, ya. Jaranan Kediri adalah kejaranan yang penuh budaya. Nah. Pramila menika monggo sami amirsani jaranan menika mengke dos pundi eguh pradikele ing dalu menika wonten sekawan Bapak Ibu. Setunggal jaranan Joko Tole, Mitra Samboyo, Putra Samboyo, Krido Samapto, kalih Waringin Putra. Wah, luar biasa. Yang kemarin Jumat itu sore sudah yang 3 grup sudah main di halaman kantor Disbud Parpora. Malam ini, siang ini ada 4. Kami bisa menginginkan bahwa jaranan-jaranan di Kota Kediri yang sebelumnya itu jarang pentas nanti digilir supaya semuanya bisa pentas bergiliran. Semua saja tanpa kecuali, begitu ya? Begitu matur suwun sangat kridaning budaya angluhurake aruming kusumaning bangsa. Rawi-rawi rantas, malang-malang tuntas. Suradira jaya ningrat lebur tining pangastuti. Monggo sami amirsani, akhirul kata wassalamualaikum warahmatullahi. Panjang kono kemas sing kondang reyoke sing kondang yo jati kore timbang tali kontur mas merdatang tur sandi morok mari Kota Kediri Ramendwati MKN ingkang dipun hadiri panjenenganipun Kepala Disbud Parpora Kota Kediri Bapak Haji Bangga Priyamono. Banggaku untuk Kediri Raya. Mertanono Sandi Woro Lesong ing Jakarta Surakarta Kediri seni jaranan timurkan kondang Joko Tole. Ayo kanca donol jaranan kita yo Joko Tole timbang bali Surakarta Kediri seni jaranan timurkan kondang Joko Tole. Kuyuk spesial audio terus beranggahan mengaji luwih sendiri. Yo, hikir. Oh, hikir.
warungku jom nikah orang delok biong sampai kewan pentul tembak kali kemar karo bagong baca karo noyong sakto mawon karo noyong itu